Ngidam sari Mas Didin belok patek ben. Ngidam sari sari ngidam. Ngidam. Menika konjo tengesang ben pepunden-pepunden. Bapak perangkat desa Morosari niki sugeng midhangetaken. Nggih. Neha. Nggih. Semester piro nduk kowe? Nembe kalih niki. Oh, semester loro ya. Nggih. Aja kesusu dicocok-cocok lho ya. Siap. Tenan sing tenanan nek sekolah mesake bapak. Nggih. Ya nek golekne ragat aja kaya Tias. Aja kaya si Dwi ya. Nggih. Nuruna sing entang dhewe kae lho. Semester siji wis bobot kae. Kowe ngerti rasa ngetengi sapa nduk? Sinten, Bu? Eh ora aku ngono kok. Kaya Neha. Nggih. Ibu sinden? Mboten. Oh, bapak. Bapak. Seniman. Mboten, TANI, Pak. Oh, alah-alah. Tani. Napa? TANI. Oh, tani. Nggih. Tani sendi anak sinden lho. Awi dalang anakku malah bajingan. Ayo sinden lagi ya, Mak. Arjen, moga mas.
lelong lelong lela la lelong. Barang ya kompak.
Matur gunging panuwun Mbak Neha. Neha Darsono. Kabeh nganggo Darsono.